Loh, lha nyapa kowe iki asah-asah iki? Arep golek ne bung mbok nyil. Eh, aja golek bung. Mela aku ya. Endi lho? Eh, kono awake udan-udan duduk telo bakal telo ya ta. Enak engko medhu. Ya sine ning mbok piye? Lah mbok gampang gampang syukur. Eh, ha. Lah ana suket ben iki di kelo. Kelo. Ha. Ayo mela. Yo. Oke. Yo. Yo. Eh, awake iki apa lho? Ya. Teman, kau sampai jam ya. Telane. Halo, Nyil. Medu. Iki lho medu le, wit ngene lho medu. Lah domongi kok kae lho medu. Masa kaya ngene medu? Ora percaya. Aku ora nek dunya mbiyen nandur telo lho, Nyil. Lah medu iki. Lah wis tau percaya butuhan apa piye? Alah dijajal. Aku wis manut kowe lho ngono. Lah iki kuwi lho ngono. Kuwi le granggah ku lho. Dijajal. Lho, isine. Lah ya. Domonge iki engko wis mesti medhu aja didilok. Iki ne lho, iki ndak. Wis gedang-gedang jambe ngene lho. Lah kaya nekmu. Jang kedar nggonmu. Ya wis, iki bene. Lah ya ndak. Ora ana isine kuwi malam. Wis to, bener iki aku ora nek donya wis dolanan telo aku. Ya wis ya, go. Yo. Mending iki engko nyil. Masuk gue ya. Eh. Pak. Bentar nono kene nono, bakar kene aku tak blek kayu nese. Tenan loh, blek kayu ya. Tatani kene. Oke. Wes, tani kene. Kayu garing apa ora sing ngunyil kanggo. Telo sak meneh-meneh gedine lho. Ora ya meguk iki kok wis nek nggih. Sampai mun serasi dong gulek nih bung mbok yes, ini kali apa kan? Kok kaya caktik-caktik yang jeding kan? Kok sana adik kabul lah ya adus aku nyeluruh tekoy ini tinggal kene tak ini buat menawa oleh rezeki. Sampai lah, wanang kyo, kita dinteng toh. Kocok ini, kurang ajar. Tiba kabul. Bajingan tenan bocah. Wis disirati. Tiba dobol kabul. Adus ya ora mau ngomong. Tak kira adike. Beh. Yo alah. Nyendi unjil mong. Golek kayu sesore belek ora oleh-oleh kayu lho. Ya ature wis. Yo. Wis golek bom. Wis malah dobol roh kabul adus. Tuh, kapesan nyir. Nyapa neh? Lah wong nginceng, wong adus iki tak kira lah adike kabul.
terus. Ya kok kabul. Rasane lung trumu anae. Aku yo disirati. Layak kembleh kabeh koyo ngono. Lah iya. Cuek kabeh yo. Walah ki dane lho lek longsor koyo ngono. Rasane. Lah iku golek imun. Imun apa aku ora kok jak imun. Lah batinku lek wis bare tak critani. Kowe iki mesti ngono. Ya cek-cek kok malah kabule suwi rata yo mlowai banter no. Sampai nyasang sampiran berpedot kabeh. Inggone sapa? Kabul to? Heeh. Beh, edan iki. Ngono ki enak vitamin aku yo dijak. Vitamin apa wong genah vitamin kabul apane bocah koyo ngono kok. Yo kaya kabul kok pangan kaya kentrungane kaya. Lah lah lah. Podho kentrungane kok. Wis iki rasah bakar-bakar telonan aku. Terus piye iki kayune? Ora butuh wis mbok kono aku wis loro kabeh awakku wis jirati tiba-tiba ning kono mangok. Terus iki piye kayu? Ndak sido. Gan mulih iso rasah bakar telo. Anjing tak kire lagi. Mulih aku. Mulane to lur. Aja sok clongoan ki terus tukang inceng-inceng. Dadine ya sing ngene iki. Serasi do bakar telo wis ditinggal kanca, rasi do golek bung. Duh, akhirnya panggah rugi to ra iso rasi do vitamin. Lah domongi kok. Wis tak mulai, Mbok, kewengan.